Anoman kanca mate. Kok nyanyi lho, Mas. Dijogeti ya oleh. Iya, iya. Campur sari ya, Mas. Nyemi. Air seni apa? Cobloknya. Nyemi campur sari. Iya, nyemi. Ya ora apa-apa, dangdut campur sari ya ngene iki. Ya jenenge campur sari ya campur bawer ya, Mas. Ya ta, bacotke. Piye terus e? Bauke sapa kok iso dicampur? Kok diunekke iki lho. Ayo lho, Mas, aku ki mau Aja muni bobak-babuk ngono to. Kok muni bobak-babuk ae to. Iya? Campur babur ora campur babuk. Ya bacotke. Setepat di neraka Pring sliramu Dadi asisihanku Kopi Gusti lirani Tresna kubak dikowo mati Apa songo iki? Apa songo? Bangsa bangsa Indonesia asal demokrasi Barata Fidosa aku minggir aku Apa Mas? Jenengan yang menten kok nyuwun jembeng to Mas? Jenggleng. Sinden ayu-ayu kupingnya mesti budek iki nyapa to? Budek iki nyapa to? Kenekan duran kono malah Mas, kupingku budek malian. Akeh angine lho punya kuping. Ya. Senyum. 1
Mesem Mas. Ntar dulu. Mesem. Masam, masam. Mesem. 2. Alise kaya parang ngono lho. Eh. Iya. Lah. Sabda Pak.